Bias barang buta gede ingkang rupa ireng ngetoke pengeram-eram. Kopral ora mung siji nang ping 70. Keluar. Kaget buta ciptane Sang Begawan Durna merga nyumurupi sesere buta ireng ingkang kopral ana ngarepe. Woi! Cocopang mawing ngewengis kumetut padhon ning lati netra kocak ngondarandir kerot-kerot kanang bojo bela dalah ya semaning manusa teking bumi glak-leng jagat panus maning jajanan keparat dudu karepe dhewe nyata-nyata kaya wis diniati dening Kakang Semar Badrana yang ngene bakal membangun kayangan. Ketitik delik ora kena ning malah para kawula sing padha sabiyantu. Sago kinarep dadi bebeteng karang adembel samongsana Pancabakah. Yo. Nek perkara para Satakura kalah mungsuh kowe Anoman. Klebu Karkaca Antarja lan Antasena. Ning iki Ratu Mandura Baladewa dudu payungi sore. Iki dudu wong ngringke. Baladewa dudu ratu kang tanpa kadigdayan. Ora mundur saka palakan kang tudune Semar Badrana takon sramut biar dening aku kowe. Ayo amuk Sramrata Jamrata masa kang saya bar maju saya to bar nglampian to njaluk keputane pendah mati. Baladewa ratu Mandura tani ngono keparat Anoman. Ndi? Kanca ruangmu. Karkaca. Ayo amuk Sramrata Jamrata mangsa imbang Antarja. Wila dalah ambles bumi keparat. Antasena. Wah, padha lumayu kowe. Anoman si kedhek putih swantaman sinta dijak mule konangan Drajit lan patining Anoman ora wedi gete jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro sinuwun Baladewa ora kena sinangga lamba tetep ngawut-awut kahanan lugune mapan karang kadempel ngganggu gawe marang Kakang Semar nggone bangun kayangan wis ora gelem sabiyantu malah ganggu gawe aja takon dosa kowe sinuwun Baladewa ora kok jeneng Anoman wanuh wani karo panjenengan yen to adu-atos sing balung leting kulit ora kok jeneng Anoman kasoran musuh Baladewa arep kaya ngapa tuwa Anoman digdaya Anoman pintra kowe Anoman iki luwih tuwa tinimbangane Baladewa tinimbangane aku kepok singgo lan kowe Ratu Mandura tibane angin Garuda ora bubar mawut para Surakarta Prakodosa
tonjang kanjeng pemerante merkante butuh dijokrek awelah awelah Sang Sena Purwita maring Dayang Durna Kinon Angwadi Tirta prawitane Anoman olehmu betengi marang Semar Badrana ya pancen wis kok niati Sinuwun Baladewa ora kok tandingi malah kok siram nganggo wujuding angin Garuda nganti padha kendang kapratondang saka palagan ngejak dolanan Pendhita Durna ya kowe ngejak dolanan Pendhita Durna sing umur maju tulungan aku ngejak dolanan Pendhita Durna aja takut tak obong kowe Anoman adalah edan ya ini ngejak dolanan kaya bayi wingi sore Pendhita Durna jurus kuno wis digawe ngetokke geni dianggep Anoman ki jerih getih wedi mati aja takon ora tekani udan dadi gawe kowe teles kabeh lambiku teles kabeh dudu karepe dhewe pun bapak ki ngetokke wujuding geni kono malah ngetokke banyu supaya kono banyune akeh ditak-tok-tak-tokne wae dudu karepe dhewe kowe Anoman rumangsa digdaya ya kowe margake sawangen apa sing tak cekel iki gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirik kincaning alis lumaresa gandrung
sabarang kadrukir moyak maye wiladalah nekat Pandhita Duna ngetokke wujuding Sardula macan. Aja takon dosa, aja dianggep Anoman ki wong tanpa ilmu. Nek wong dolanan kaya ngene iki penggaweane Anoman biyen kuwi. Itu kowe ora tau nonton kowe. Aja takon dosa. Cateten mapan ning pangangen-angenmu Pandhita Duna. Kowe ngetokke macan Anoman wegah kalah sawangen ali-ali kuwi iki dadi apa? Bias barang. Wah. Loleh. Apa iki? Banteng kurang ajar wae. Dudu karepe dhewe. Ngetokne banteng lanang ketok iki. Angger roh bokong macan kok terus. Lah celingkrak-celingkrik. Dudu karepe dhewe. Lah kok malah utuk-utuk. Wah, lole Anoman. Aja takon dosa coba sawangen. Utisku iki dadi apa? Wah! Wah, oi. Oi. Ayo kowe munyok duwe iki kemayane Pandhita Durna. Kowe iso nyipta bandeng, Bapa Durna nyipta macan. Kowe iso nyipta banyu nalika Bapa Durna nyipta wujuding geni. Kowe arep iso apa? Nek aku dadi buta kaya ngene, gedene kliwat ukur. Aja takon dosa. Kelakon tak gaglak limbahmu. Kelakon tak gaglak limbahmu kowe Anoman. Aja rumangsa gedhe dhewe. Aja rumangsa gedhe dhewe. Iki urung tak amuk. Embung sepira kekuatanmu. Coba sawangen. Apa sing metu saka akikku iki?
Wow. Jebul Anoman moe iso nyipta buta sak ngene gedene. Ayo. Arep pengen gedine ora bakal bisa sebab kowe kudu mulih jimuk sing nang omah. Panjen sengaja ora digawa. Angger digawa luput-lupute gapite tugel. Ya mesti lek mundele sak dekak-dekek. Ayo aku dadi buta kaya ngene kowe sapa? Aja kirang gumuyu kowe dadi buta gedhe. Kowe iso ngene? Oh, kowe iso ngene? Oh, ayo nek kowe iso. Nek kowe iso aku trimo meguru karo kowe. Mbok anggap aku buta bodho. Koprol gelem no ya. Ayo koprol ora kere. Ora kuat kowe padine. Oh, sawangen. Kocap kacarita nalika semana cinarita dening Kiai Dalang. Buta gedhe ingkang rupa ireng. Ngetoke pengeram-eram. Koprol ora mung siji nang ping 70. Keluar. Kaget buta ciptane Sang Begawan Durna merga nyumurupi sesere buta ireng ingkang koprol ana ngarepe. Iki diceritane tok penonton ben bayangne dhewe nek butane koprol ngono lho. Lah iki tak koprol ning ngene ya iso jane pomo aku gelem. Engko lek ngeneki ndasku piye kowe? Ngenyek kowe. Totoan pira kowe? Nyampluk dhuwur kae ora lho. Tapi Rendra iso ya. Iso berarti aku ya iso engko sing marahi aku. Woi! Lho ngono. Kowe iso ngene? Ayo. Iso ngene tak sembah kowe. Ayo le. Kowe iki sing ora mungkin. Lah ngene ndasku ora pecah natap ngisor kowe. Dudu karepe dhewe. Somolola semerante mergantil buntute jokrek Allah anak Prabu Baladewa wonten Bapak mundur kemawon Anoman ngetapi mundur kemawon mundur Bapak mundur lho mboten maju mboten mundur Kurawa ayo atrep mundur dalane mundur pinter we ya ngono carane. Lah apa iki? Nyatane wis padha mlayu para Sata Kurawa. Datang ngejak sulapan bareng. Padune kentekan nukel wong iki. Bingung apa sing ati suguhke. Ning nyatane Kurawa tetep bubar mawut lumayu sareng tunjang kaya merang katempuing banjir bandang. Anoman iki saguh dadi beteng karang adembel. Sapa wae sing wani ganggu gawe marang Kakang Semar nggone bangun kayangan. Anoman lan para putra Pandhawa saguh dadi bebantune yuda. Katak sini.